Kayak wingi aku dinehi sedulurku putren, iki wong iki panen, terus aku diwenehi sethithik. Nah, iki arep tak masak oseng wae. Pertama-tama bahane dicepakke iki bumbune tak rajang, bar kuwi kompore tumpangi wajan kei lenga sethithik. Bumbune sing wis dirajang mau ditumis. Aromatike ana salam, laos, dong jeruk kuwi dicemplungke, dioseng-oseng sampai wangi. Lah nek wis dicemplungi banyu aja lali ngono gosong brambange, terus cemplungi gula jawa, bar kuwi cemplungi merica bubuk, aku nganggo bubuk wae. Terus iki tumbar bubuk sethithik, tambahi saus tiram sethithik. Putrene mau dicemplungke. Wis tambahi uyah, tambahi penyedap, bar kuwi dimasak sampai empuk. Lho, nganti kasatan tak tinggal ngekumi-kumbahan mau. Baksone dicemplungke. Iki baksone mau mung tak rajang-rajang, isih neturahan ning kulkas tunggaling ngesop wingi, isih turah terus tak cemplungke wae ro putren. Wis dimasak, diudak-udak, dimasak sampai tanak, dinengke wae sike, nek wis tanak tinggal diangkat. Nah, jadi deh oseng putren sama bakso. Wis ngono tinggal ngumadang karo sego anget-anget. Sekian.